pun cembah sangati yo surah. We'll be right back.
Mahar dikeng tias ing kamardika Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih Nugroho mewah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami Ngaturi sugeng dalu Serta sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala. Badhe nyegahaken cariyos pamundhutan. Ingkang mawi ira-iraan Purbo Sari Purbo Rarang Dumawah Perangan Lutung Kasarung Menda Kayangan Dalang Sarto Pendapuk Katindaken Roko Mas Anom Suharyanto Asisten Sutradara Katindaken Adimas Eko Pranoto Pangebrak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pangliran ingkang dipun tindakan Adimas Uyono Sakonco Tekniso Dekorasi katindakan Bopo Sutarto ingkang dipun biantu Adimas Didik Pranoto Lampu Tawi Lekting katindaken Adimas Budiyono Batak Pangrenggo Busono katindaken Adimas Agus Wijanarko Binarung Ungling Kyai Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo Kandi pangli ing Swarawati utawi pesindhen. Iki dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto Gending katindakaken Adimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Dipun tindakan Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa Musik campur sari Ingkang dipun tindakan Adimas Ari Sumrul Roko Mas Edi Watono Sarto Adimas Udin Galdowo Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Kuningan. Adipati Endro Kesumo. Kaparagani Roko Mas Judek Prakoso.
Adipati Indrayudha katindakaken Adimas Abdul Sutopo. Ewondene para prajurit karamehaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing kraton Pejajaran. Prabu Manjusri ing dalu menika kaparagani Bapak Ambeh Wahono. Patih Doroseto katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Moho Sengoro katindakaken Adimas Beguk Wianto. Ewondene Moho Pati kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Pukulun Guru Dewa kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Betari Cahaya Irani katindakaken Mbak Ayusri Poncowati. Dewa Abu ing dalu menika kaparagani Adimas Eko Pranoto. Ewang dine Indra Jaya katindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Purbosari katindakaken Mas Diah Maharani. Purborarang ini Mas Menik Widyawati. Lutung kaparagane Adimas Abi Rojali. Cingkoro Bolo katindakaken Adimas Kundi Asmoro. Ewondene Bolo Poto katindakaken Adimas Kipli Santoso. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Kanthi embanipun ingkang katindakaken Si Ciuk Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola. Pagelaran sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo dipun sekuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa. Mekaten kula wau para kadang budhe Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung aturi sugeng lenggah. Sarta sugeng ngabreksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
wis podo gilar sepapan nganti panjenenganku nglumpukake kabeh pro prajurit kuwi mung mundi dawuh dening Kang Mas Hadipati Hendro Kusumo ing ujug Kang Mas Hadipati Hendro Kusumo lan panjenenganku nunggal karep bakal lamar ana ing kraton Pejajaran kengaran Kusumaning Ayu Purbararang kula ganti kuwi mestine ndadekake tandha pitakonmu kene opo panjenenganku nganti ngirit bergadane kratreng ora sadithik mergo opo sak mongso-mongso kalamonta panglamarku ora tampa utuh penglamare Kang Mas Hadipati Hendro Kusumo ora katampa Pejajaran diuki batang sayuta mula kanthi kuwi opo wis padha siaga sakmenika sampun siaga yen pancen wis siaga ayo kena disiap budal kewat ya bolo tidake para tamtama siaga makarya Agustus Sanjoto, lumaksana mah kita. Tajo! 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 Thank you.
Mergi sepisan iki katemben ke mawon kula kepanggih kalian sampeyan. Oh ngaten nggih. Cetanipun panjenengan niku paring asmus sinten? Mijil saking pundi? Lan badhe tumuju wonten pundi hangga dai kersa menapa? Menawi sudi amestani nami kula Hendro Kesumuh. Hendro Kesumuh. Ewon dene pangkat kula Bupati Daerah Tingkat 2 Kabupaten Kuningan. Bupati Kuningan nggih. Sing sawiji dipun tepungaken kemawon. Nami kula Hendro Yudo. Adipati saking Tembogo Abang. Lajeng kosok wangsulipun panjenengan menika sinten? Kula menika warungko saking negari penjajaran. Doro Seto nami kula. Panjenengan menika warungko dalem wonten ing kraton pejajaran Gusti Patih Doro Seto. Menika leres. Menawi ngaten tiwas kleresan ngoten to kan Mas. Ngaten nggih Doro Patih. Terus itu, nopo sebabipun kok ngantos kula tumuju wonten ing kraton pejajaran, kula namung kepengin nyocokaken kabar. Nyocokaken kabar? Ngenani kabar nopo menopo leres, mbok bilih sinuwun Prabu Manjusi menika kagungan putra putri ingkang asesile Purbarara. Menika pancen leres. Saestu menika. Nggih. Ayu tambotan. Wih. Nek perkawis ayu. Nggih. Ayune Gusti Putri Purbalaran. Iya. Niku super ayu. Super ayu niku tegesipun pripun? Tegese ayu mluwehi ayu. Ayu sak dure ayu. Super ayu. Niku leres. Menawi ngaten Purbalarang menika suprayu nggih. Menawi wonten ing alam pewayangan kados dening sinten kula pengin mangertos. Prajurit pundi? Wangsuli. Kok kula niku? Oh, kowe kang dadi warnene. Nggih. Ya ora apa-apa. Menawi dipun candra wonten alam pewayangan. Iya. Kados Betari Dewi Sri. Betari Dewi Sri. Leres. Wah. Enten meneh. Beda ngopo? Wonten alam kadewan. Ana ing alam kadewan. Kados Betari Dewi Sita. Wah. Enten meneh niki. Wonten alam selebritis. Iya, iya. Kados Dewi Persise. Iya. Dewi Persise. Dewi sapa? Persise. Awur. Boyang gergaji niku lho. Udu Dewi Persise. Kasinten. Dewi Persik. Dewi Persik. Yen mulo jenenge Dewi Persik. Kuwi yen ana ing alam kadewan, ana ing alam pewayangan, ana ing alam selebritis. Umpama ana ing alam Wahyu Manggala. Kaya dene sapa? Kados Sudem. Sapa kuwi? Sudem iki apa? Rusuk gedeng. Jenenge sapa? Motok ngono ya. Ha nggih. Ora nggih. Ora endah kalola. Nggih. Nggih. Monggo dipenakaken guyon. Ngaten nggih. Gusti Patih Doro Seto. Nggih. Rening kula niku bupati ingkang tesih Joko. Pramila ancas kula, kula kepengin nglamar kawontenanipun Si Purbarara. Lho, panjenengan kekalih? Nggih. Badhe ngersakaken ngelamar Purbalarang. Ngelamar Gusti Putri Purbalarang. Nggih. Wah, nuwun sewu nggih. Kadang adipati. Nggih. Sampeyan niku badhe ngelamar, sampeyan niku kaset. Lah kok kaset niku tegesipun? Tegese kusumaning ayu Purbalarang kuwi wis duweni garwa. Kagungan garwa. Sinten garwane? Garwane kuwi ora kok manungsa lumrah. Lho, garwa kok ora manungsa lumrah. Kowe ngene iki apa garwane niku bangsane Demit?
bangsane setan? Sanes. Bangsane iblis? Kuwi yo kliru. Lajeng sinten garwanipun? Garwane mangane ora sego, jangan kaya kowe. Lajeng mangane tupo kumelon. Wih. Garwane ku semane ayu. Nggih. Purba larang. Nggih. Kuwi dewa. Dewa. Sampeyan iki kok aing-aing mawon. Kamangka sampun dipun perang dhewe-dhewe, dipun ponto piyambak-piyambak. Mergo jengen jodho niku mumpun pesthi nak nggih to. Pancen kono-kono. Lah anak putra kudu entuk sapa di? Putra kedah entuk putri. Iya. Yeah. Raseksa entuk sapa di? Kedah pikantuk raseksi. Iya. Yeah. Nak dewa entuk sapa di? Dewi kedah iku. Ya yeah, anak jem kudune ansal jam. Kok ansal jam iki? Lha pripun? Jem iku kudune kuwi jodone peri kok jam. Oh, peri. Nggih. Sampeyan iku bupati ora ngerti ngenali pikabaran mbok yo kowe iki glemo maca TV delok koran cek men kowe ngerti kabar perkara kusumaning ayu purba keren sampean iki dadi paten pun dangun apa nembe lho yo wis suwe ya yane sampean iku melete ateh omongane pletepan. Loh, omongi sampeyan iki pripun? Apa omongku kliru? Nggih. Klemo kowe ndelok koran maca TV. Niku jenenge kualek. Apa saged? Hah? Yo iso. Mboten saged ta? Loh, ora iso. Coba. Maca TV. Ndelok koran. Lah nggih. Umpama kowe kok sing kok karepe umpama koran mau waca apa kowe iso ndelok TV? Wah, nggih, wah pinter jebule. Ancas kula pengin lamar kalian Purba Larang. Reh ning Purba Larang sampun kagungan garwa, mboten sanes salah setunggalipun dewa. Sakniki apik-apikan anaken mawon. Dipun pegat kemawon. Prabeyane telas pinten mungkin kula ijoli tikel itu. Negara penjajaran perkara bondo lan donya kuwi gudange ora usah kowe imeng-imeng bondo donya ing penjajaran mlete. Mula nek kowe gelem mergo pelamarmu kowe sasen cek men ora lara awakmu bali aja terus mlebone. Kok umpami kula mbacot dos pundi? Nek kowe mbacot nggih sing dadi benteng ing negara penjajaran ora liya kuwi ora prajurit-prajurit kae. Sinten lho pengarepe betenge negara kuwi? Sira kuwi wong apa? Come on.
Yeah!
apa? Ora Jawa.
Dani. Thank you.
Om. Yen peperangan di Batut Indo atau di Balongan Legres, tak kira orang yang berlaku ini. Lanjur saya kok karpe ke biar. Saya tak karpe, berarti saya utama. Kau juga tak baik. Bagus. Good.